Wilujeng dalu nok lintang. Nggih, wilujeng dalu Masya Allah. Om Gareng. Wong kok ayune ora jamak ngene iki anake wong pira? Hei! Anake sapa? Heeh, kok anake wong pira ki piye to jenengan ki? Cah iki aja nesunan no. Lah kok anake wong pira? Lah sing tak takoki kene lho, kowe anake wong pira? Anake wong pira? Ya anake wong loro to. Yo rampung perkarane. Lho tapi kan ngene iki konotasine masyarakat banyak. Anake wong pira berarti wakeh. Oh iya kaget to Mas. Kuwi sing kleru rak sing panompone kejeron to Mas. Oh, Nek iya, takokku anake wong pira karek mangsuli wong pira, Nduk? Wong loro. Lho rampung perkarane. Iya, iya, Wong iya. aku sing anake wong sak desa ora geger kok. Piye? Kok iso anake wong sak Lah, desa iya. piye berarti? Kok Dhewe-dhewe. iso? Kupinge, tanggane, irunge, tanggane neh. Piye, Kowe piye? ngarani mbokku Ramban piye? Maksudnya wong sak desa iki bapakku omahe Gedangan, Hah? ibuku omahe Gedangan lho sak desa. Oh, penggo. Ya, bapak jenengan dalem ndi bapak jenengan? Daleme Nganjuk. Nganjuk ibu. Nganjuk. Lho wong sak kabupaten malah. kabupaten. Lho. Oh iya, anake wong sak kabupaten malah. Kandhani yo. Iya. Wis bayangno kaya apa rupane Yezal. Iya. Iya. Lah Nggih, sugeng dalu. Sugeng dalu Dek Lintang Kairo. Nggih. Lama tidak jumpa kita dipertemukan ana ing Getas Cepu. Getas Cepu laras. Aku nek Peh. ketemu Mbak Lintang iki seneng tenan. Lah ngopo aku Kuyayi. ya seneng lho Mas ketemu jenengan nih Mas. Tenane. Heeh, seneng banget aku Aku Jan. ganteng sih, aku ganteng. Ora. Lah ngopo? Lah tak sawang-sawang ya kaya nyawang kebun binatang. Kok iso kebun binatang? Kowe iki mbarei nek munggah ki sekali-kali Mas. aja dandan gareng. Dadi Lah. ben masyarakat ki mengerti wajah aslimu. Oh, alah kowe gak paham kok Mas Dalang. Mas Jan Dalang. tumpuk blek lho ning gone sampean ki apa-apa kebun binatang ki kewan iki iso dadi siji ning gone sampean. Iya enek wedhus, ya. Enek kirik, ya. Ya ora apa-apa, ora apa-apa. ora Piye apa-apa. Aku gak paham piye maksudnya Mas Gareng. Lah nggih. Ngantek direwangi oneng-onengi piye maksudnya? Aku ini kan gur menghargaimu to, Mas. Piye kok iso menghargai ku sik Kok iso Sik piye, piye? Mas? Maksudnya piye? Mas Dalang, Mas Akbar kuwi dalang kuncoro, dalang kondang, Amin, dalang amin. Laras. hebat, Amin. Ya. tur ganteng ning kan rodok. Lho kok iso Lho, rada? lah nek raiku tak hapus ora kalah ganteng to, Nduk. Bayah. Alah. Lah gemagus Lho, lah. lho, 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 lho. Ra deleleng ngono kuwi. Ra lho. percaya takok Mbak Ida lho. Hei! Laras to Bu Ida. Wong ya ora diakoni ngono kok. Lah, sapa muni ra ngakoni mau? Iya. Iya. Ora nok, aku tenan gumun. Jenengan kok iso Pripun? cantik, luwes pinter, jasane nembangi yo asis. Iki kelas piro? Kelas piro? Kula kelas tunggal SMA. Wah, kelas tunggal SMA wis pacaran durung. Aja sik. Aja Nah, sik. mung pelingku sementara ini nomor-nomor pengkrawit, nomor-nomor dalang-dalang nom dihapus ya, Nok. Lah kenapa? Ganggu karir. Ya. Ganggu belajar sementara nomornya Om disimpen. Alah. Mah. Kowe malah ganas kowe. Aku iso Sik, ngene iki jenenge merusak citra dalang. Lah. Kok gak oleh menyimpan nomor dalang? Lah, Mbok kira nggih. dalange gragas ngono apa piye? Nah, piye kuwi, Mbok kira iya. dalange tukang ngentek-ngentekne sinden ngono apa piye? piye? Mbok kira Jelas aku nih, Mas. ngentek-ngentekne sinden, kula netan tak entekne kabeh ngono apa piye mbok kira? Hah? Bapak Ibu, Heeh. pertanyaan nggih. Nggih. Mas Dalang tukang ngentekno sinden mboten? Lah. Nuwun pangapunten mireng piyambak nggih. Ya bener ta, Nok? Ya. Sementara ini semua dihapus, simpen nomor Om ya. Ning ora ngene wae ngene. Pripun? Ngene, Mbak Lintang. Dalang. Padha-padha jenengan wong wedok, aku Nggih. wong lanang, Mas Dalang wong lanang. Betul. Upama besok wis dewasane, wis dewasa lho tak sebut. Ya. Ora saiki besok wis dewasa. Ha. Upama golek bojo, kowe milih sing dadi gareng apa milih sing dadi dalang? Ayo. Iki anu. Ya, bener iki. Kon milih sebagai latar belakang profesi. Lah. Kowe milih gareng apa dalang nek kon milih? Ayo. Ah. Ya berat lho iki. Ganteng lho aku masam. Lho. Ya dalang no. Dalang to syukur we. Dalang. Milih dalang. Heeh. Aja ya nduk aja. Kok iso aja? Bisa. Dalang kuwi nek dalange rodok bagus, Heeh. laris engko rezekine akeh. Heeh. Biasane dalang angger bagus kok rezekine akeh. Raben. Ya Allah.
Ojo dalang Lah terus piye lek uga dalang? Apik dagelan, Nduk. Lah nyapa lek dagelan? Dagelan kan lucu engko iso tersenyum setiap hari. Ya mah. Lah ngopo? Ya mau dikira wong edan bojoku kuwi kok. Maksudnya menghibur ngono to, dalam kesehariannya menghibur. Lah, Umpama susah menghibur ngono karepmu. Lah kowe kan iso senyum terus. Lah nek karo dalang, umpamane karo dalang Lek piye karo umpamane? dalang piye? Kloro ati. Oh. Bagus. Tanggapane laris sugih. Heeh. Raben. Oh. Tenan iki. Saestu to Mas Dalang. Ora, lah nyatane aku iki durung rabi ya. Alah urung lakoni kok. Urung lakoni. Wis to jangkah 5 tahun apa 6 tahun lho. Lah Wah. ping 3 rabimu. Lambemu. Iso ping 3 ndak ya satu untuk selamanya iku. Lah itu Oh ya bener, prinsip, Mas. prinsip. Cinta untuk selamanya. Nek nek Satu. sah secara agama dan negara. Ya. Sebaiknya satu untuk selamanya. Nah, betul. Lho sunai kan sekali. papat, Mas. Ya tidak semua sunnah itu harus dikerjakan. Lho nek iso adil kan gak apa-apa, Mas. Ya. Jan angel nggih tiyang niki nggih, Mas. Jane keng pundi to tiyang niki jane? Oh, kandhane aku imbok, Dik. Nggih, Ayo salam-salam sih, Salam, salam sih, Mas. Nggih, wah, luar biasa penontonnya sangat banyak sekali nggih, Mas. Kok banyak sekali toh? Wong urip banyak. Maksudnya penontonnya itu sangat goyo perukon, Oh, luar biasa. tumplek blek Tumplek tek meringking. ngumpul dadi siji ya nok Iya, ya. betul sekali. Didongake muga-muga piye muga-muga piye. Nggih, mugi-mugi panjenengan sedaya ingkang sampun rawuh ing dalu menika pinaringan kabagas kawarasan, Amin. kawilujengan, Amin. kesehatan, Amin. tinebehna saking segala rupita, banyak rezekinya nggih, Mas. Sik, hop. Kok Nggih. enek sing muni amin lho? Hah? Amin, Mas, piye to jane? Ora enek kok. Tak dongakno sing muni amin banter tahun ngarep munggah kaji. Amin. Oh. Nah, sing ora gelem muni amin telat 10 tahun. Nek nak tetep munggah kaji. Makasih ya. Nggih, ada malam hari ini Iya, live-nya banyak sekali ya. Wah, Mas. 1 2 3 4 Ya, piro, Mas? 24 25 28 sudah 8 Kowe ngitung tenan pura? Kowe ngitung tenan pura Lah, jane? iya. 83 Mas streaming. Mosok 83. Ora perlu hitung neh. Mosok dalang kok ngitungi. Lah mula kowe percaya ora wis to? Ya 83. 80 iki mergone dalang ya tagek tenar, lagi hebat, lagi kondang kuncoro. Mula sing streaming oke. Jajal sing mayang gak jenengan. Alah gak ngene iki, Mas. Oh, upamane sing mayang sampeyan. Lho nek aku tetep bunjo saka iki malah. Napa? Alah padake cepete piye aku. Upamane dalange bengi itu Akbar Salam tapi Mas Gareng Jajak ki dalang Gareng Jajak ngono malah luwih kok iki. Ki dalam Alah gareng penonton jajak. ora ngene iki, Mas. Malah bludak kok dhuwur-dhuwur ya. Ora enek blas ah. Malah renek. Mengucapkan terima kasih dulu Dek Nggih, Lintang. sugeng dalu Ibu Ida, Mbah Kakung nggih. Kok Bu Ida? Dalang? Bu Dwi. Hah? Bu Dwi. Lah mau sing jare Bu Ida sapa? Bu Ida iki putune Pak Kastur apa dintok aku. Nggih, lah. punten Ibu. Ibu sinten? Ibu Bu Dwi. nggih. Kalih Pak Badrudin. Bu Dwi wong jenengane lho malih aku kleru ngene iki. Malah kowe grogi to kowe. Kowe mau ngerti aku pas gum dandan marai kok. Mula kowe yo grogi. Ye, aku mbok kon abot Mbak Ida apa abot kowe? Iya. Tenan to luwih Nggih, ganas to. ngapunten nggih Ibu. Nggih. Nggih mendoakan buat adiknya. Adik sinten wau Mas Dalang? Wah, sik. Adik Namanya Re. namanya panjang namanya. Namanya Raska. istimewa sekali loh Mas. Raska Panjang. kalih Mas Adik Raska nggih. Revan. Ya. Kalih adik Revan ya. Nggih. Semoga adik Revan sama adik Raska Heeh. menjadi putra yang soleh, Amin. berbakti kepada orang tuanya. Amin. Ya cepat tercapai cita-citanya Mas nggih. Amin amin ya Untuk rabbal kedua yang alamin. dihitan ya Nok, Nggih. selamat menempuh bentuk baru. Bentuk baru. Nah, lah kok ojo. Mbok takokke nyapa to. Wis rasa. Rasa sok paham dhewe saiki ojo Oh, saiki iya. ojo. Nggih tadi adiknya lo sudah request Mas. Request. Iya. Ngersake tembang. Ngersakaken Ngersake tembang. apa Nok? Niki wau ingkang ngersakaken tembang wonten ibu-ibu Romlah. Ibu Romlah. Nggih, ibu rombongan olah-olah maksudnya kok. Oh. Piye to jane iki? Romlah kuwi ibu rombongan olah-olah. Iya. Kalih adik yang dihitankan tadi adiknya request sinarengan Mas. Oh iya, iki mau- Terus buat ibunya tadi nyuwun Mbak Ojo lali podang kuningnya ya. Oh, Ngoten. ngersake ibu yang Nggih. Romlah mau nggih. Nggih, mau kula pun Nggih. dikeroyok teng mriku. Iki mau ya ana pambutan burobah iki. Apa? Apa? Ibu? Rombongan gibah.
Yo ngono. Anu dhisik sing gamelan dhisik diaturke podang kuning, Dik. Apa Podang kuning kuning. riyo? Podang kuning dibawani ya. Nggih, Iki juga siap. sik karo tak selani maca-maca surat. Nggih, nggih. Iki saking Mbah Lurah Sumber Haji nyobade iki nyuwun caping gunung. Terus ki ana tembang kangen saking kula Pak Bowo, oke. Terus iki Suharti Pawon bojo loro caping gunung, oke. Terus iki coba gedeng kapilut kangen ing ati, oke. Terus iki apa meneh iki? Oke men, Mas. Lah nggih. Wis. Patah. Oke iki ana iki nyuwun. Napa? Wah, iya malah surat kabar. Mbak Purwati nyuwun gungang gedeng Taman Sari. Terus iki nyuwun gedeng Nyidam Sari. Gede sesideman. Yo akeh men. Ya, ora apa-apa yo pokoke gremet-gremet watone selamat, sareh-sareh watone piko. Leh. Yo podang kuning dibawani sik. Natian wujud temong peksi Agar penonton awam yang di live streaming itu tahu Mas Gareng. Nggih. Pripun? Nadian wujude mung peksi itu bahasa Indonesianya apa? Oh, jenengan Lah. yang menerjemahkan. Aku lho Ya. lulusan bahasa dan sastra, Dik. Wah, berarti iso no iki. Alah turah gamping. Apa? Apa Nadian jane? wujude Nadian mung peksi artinya. Walaupun hanya berwujud burung. Oh iya. Wah. Peksi iki manuk. Iya. Manuk. Berarti adike sing dihitan peksine lah kok Eh, maksud- eh. Ya wis pokoke walaupun hanya sebuah burung. Ya, seekor. Seekor burung kok seekor burung. Terus, Membuat tali asmara. Mas aja nangis, Mas. Kok nangis ekspresi iki lho, Nok. Kowe ya ora paham kok. Ekspresi kok Oh nangis. iya Mas, kalian disapa teman-teman WMC hari Oh iya, ini. alhamdulillah. Hadir semuanya, Sugeng WMC, Dalu, Om Sugeng Karno, Dalu, Sugeng dan Dalu, Om kawan-kawan. semuanya nggih. Nggih, Masya Wah, Allah. sangat Mas Karno guyub juga hadir rukun. toh, Mas Karno? Komplit, Nggih, Mas. hadir hari ini. Nggih, Mas Karni Nggih. ketuane. Ya. Lah nggih, leres Bendaharane Mas. Mas Karni. Leres. Oh. Mas Karno kok Mas Karni. Ya yuk, Mas Karno ketua. Oh. Bendaharane Karni. Ya wonge dadi siji kuwi lho, Mas. Mosok? Heeh, piye to? Sekretarisnya kartu. masa kuat. Yuk, terus. Halo manis termerak ati. Artinya Lanjutkan. Loh, artinya apa? Lanjutkan. alus manis tur merati kok lanjutkan ini lho. Lah nggih. Pas iki aku ora mangkat yo. Kok iso pasti kira mangkat alus, halus. Halus, Halus. dan manis. Merati itu apa? Meraati itu mempesona. Wah, Mau paham nah aku lulusan sastra kok. halus, manis dan mempesona. Mempesona, kayak Iya. Mbak Lintang Kairo. Halus, manis, mempesona. Karo Mbak Karo Mbak Ida. Mbak Ida ya. Terus Selingkan kula lana. wis suwe nggonku lelono. Artinya apa Mas Gareng? Sudah lama aku mengembara. Wah, Weh. Aku kok, Dek. Jas. lulusan Isi ya. oh iya, isi ndi? Purwodadi ya. Isi ki Solo, Jogja kok isi kok Purwodadi ki lho. Anyar, Mas. Oh anyar. Aku rektore. Mahasiswane akeh. Loro, Sapa kuwi? siji adikku, siji anakku. Iya. Dosene bojoku dhewe. Kampus keluarga apa piye? Terus Golek
golek isi podang jenar. Goleki si podang jenar artinya Mencari seekor burung podang kuning. oh, jenar ki kuning. Jenar iki kuning kayak serasukan panjenengan ageman panjenengan jenar. Nek wilis apa Mas? Wilis ki pakdeku. Warnanya itu warna apa? Wilis itu. Ya widodo wilis jenenge Ya, wilis. pakdeku. Wilis ki Hijau. Hijau. Wilis kok ijo to? Wilis hijau. Alah lah iya ijo wilis ki. Jenar kuning, wilis hijau. Heeh. Abang nyabrit. Iya. Nang nggonku ora Mas, abang malah pedes kok. Lombok. kuwi. Lombok. Terus. Iya. Kang Mas. Salah yo. Lali Ibu Mas. bunga lagu. Lali Kan ini Mas. ojo nyawang aku kok. Ora nyawang aku grogi. Lali. Ojo nyawang aku. Ya. Iba nyapa mingkur rijane nyapa. Kok nek mbok sawang kok grogi meneh. Aku tak madhep rene ben gak grogi. Aku nyawang kene ae kok. Iba bunga ing atiku. Betapa bahagianya hatiku. Lah nyapa? Kuwi artine kok lah nyapa iku melu-melu sing menerus nyapa to kuwi. Terus Nyanding bisa dadi tombo. buka celuk ya. Nggih. Heeh, dijogeti engko kendangane Gangga Minom. Yuk coba kaya ngapa ya. Awan ning omah wis ora krasan kaluyuran anggole sing tak sayang mabeng-mabeng miteranggonku goleki ora krasa iso awan nganti bengi. Jadi khas Pulau Ngagungan. Ya.
Dik Lintang jangan duduk dulu. Nggih. Anu ya Dik Lintang karo Mas Gareng. Dawuh, dawuh. Suguh, gupuh, lungguh arwe Mbah Kastur luar biasa sekeluarga Luar ya. biasa, Nggih, luar Mas. biasa sekali. Nek nyugoto daharan miroso apa-apa sampun dicawiske. Nggih, Komplit laras pepak. wonten rawon, kerupuk, capar, daging. Ya Nggih, kuwi, toh? sak anu kuwi. Bocah yo sembrono. Kuwi yo sak piring. Sing dikarep iki Maksudku sing dikarep beragam, Mas. sing dikarepke maneka warna ku yo kejaba ana rawon mau yo ana iya. asem-asem. Asem-asem. Terus garang asem. Garang asem. Terus ana opor. Sate. Sate. Bakso mie ayam lontong gulai Kentucky. Mosok to aku karo nek kuwi mang. Lah iya, kok aku ora nyawang lek nek kuwi mau. Dede lor kono ku lho nggih pasar mau komplit ya. Mas aku. Iya, toh, Mas. Dik Lintang, Nggih. niki ada permintaan lagi saking Sokibul Kanjat nih menika Mbah Kastur. Nggih. Wis, jenengan satu kali lagi anu sesideman. Oh, Wah. nggih. Nah, mumpung Tadi lah. adik juga request sinarengan Nggih, juga Mas. nanti Jalan. iki mumpung cek gamelan. Oh, nggih, gamelan Mumpung cek dulu. gamelan, Nggih. sesideman diaturke. Anu bae, langsung dijujuk bawa sing terakhir piye ke? Ah, niku. Oh, nggih. ngoten. Heeh. Heeh. Terus tresno sesideman. Oke. Luwe becik pateno
Tembang menika nggih kula kintunaken Mbah Kastur mugi saged dados jampi sayah, tombo kesel, kanca lek-lekan. Ya, lanjut. Urip ana kota gedhe kalita tukane masa di sini kawi apa-apa wae senadyan sasideman mesti asa. Oke. Dek Lintang duduk dulu istirahat dulu, Nggih. nanti penutup lagi sinarengan. Nggih, Oke. siap. Nak piye ya? Nutuk lakon Amarta Binangun ya babat alas merentani ngono. Ya surak semprang bareng tumandang cawi sesaji ingkang sinuwun tak derekke mah. Rame-rame aku pasar rebut ngarep kamar yang kalah bisa anak beek
Sigra tandang risang bayu siwi ore tumungkul manembah angler baya kontap ing ngaglah wonten tengahing Delanggung nenggih Dian Bratasena mestuti dawing pinisepuh kinarya liru utawi ijol negara Ngastina para Pandhawa den paringi wujud bumi merentani ingkang sinebat alas Simbar Maruta kinen hamba bati kinarya hambangun negara nalika samana Sang Haryasena wis cancut taliwonda sigra jumangkah marang alas Simbar Maruta ya bumi merentani Mbak Bati alas kinarya kamukten kadang-kadangira para Pandhawa sigra hamlumpat risang Bratasena sak lumpatan sajung sayujana pitung pandrendoe andedel gayung gegono ori sang ramandaya padyana yaksa gung cangkrama namane wel katak sini jejagi jroning marih ong mbadha kolam tanpa tuwuk mina-mina jero jaladri mila gugu saben hari hing wit ladalah iki ana satriya gagah prakosa godhek wok Simbar Jaja pating grantong sing dadi otot bebayune biyuh mara gage ngakuwa sapa jenengmu cah bagus wah kowe takon karo aku iya aku takon karo kowe jenengku Bratasena pancen bener kowe ladalah kowe sedulurku dhewe di oh
Oh. Weh. Anoman malumpat sampun praping witing naga sehari mulat mangandhap katingal Kosik Yayi kenang apa pun kakang kok kipatake kamangka kowe bakal tak rangkul aku durung tau weruh kowe ngaku dulur nyang aku selawase urip ora duweni dulur sing wujude kethek anane aku ngucap kowe kuwi dulurku ana dasare Bratasena dasare apa pancen bener kowe kelawan aku kuwi dudu tunggal bapa biyung nanging sedulur tunggal Bayu utawa sing diangkat minangka dadi putra siswane Bathara Bayu yen pancen kowe ngaku sedulur tunggal Bayu Mara Gage Kandha putra Bayu kuwi cacahe ana pira weh lah dalah kowe ngetes kelawan aku di Mara Gage Kandha ya sedulur tunggal Bayu kuwi cacahe ana 5 sing sepisan ya kuwi Gunung Mainaka kuwi wujude aldaka utawa gunung ingkang bisa lumaku utawa lumaksana ewa dene sing angka 2 wujude Dityakala Jajagwerka kuwi wujude buta ewa dene angka 3 ya kuwi Liman Situbanda kuwi wujude gajah ndungkap angka 4 ya kuwi Anoman kethek putih ya aku iki sing pungkasan ya kuwi kowe Yayi Bratasena Kakang Anoman iya Yayi wah adikku Kakang Anoman bektiku katur. Ya wis ndak tampa Kosik. Saiki kowe wis tanggap yen to aku iki kakangmu, mula aku bakal takon. Kowe arep menyang endi Yayi? Yayi Bratasena? Aku bakal itu muju ana alas Merentani ya alas Simbar Maruta. Alas Merentani ya alas Simbar Maruta. Pancen bener perlune. Aku arep goleke kamukten sedulur-sedulurku para Pandhawa. Papan sing wingit, papan sing gawat, papan sing angker arep tak babati. Arep tak nggo papan panggonan sing indah. Yayi, yen to Yayi ngerti mbok menawa alas Merentani kuwi papan sing wingit, papan sing gawat, kudune Yayi Bratasena luwih ngati-ati. Jalaran alas Simbar Maruta ki kena den arani jalma mara, jalma mati. Wong mara alas dadi pakane jem setan priprayangan, engklek-engklek balung atandak. Sing mapan ana alas kono. Mula manuta kelawan pun Kakang aja mlebu alas Yodi. Apa meneh nganti mbabati alas Merentani. Wis kadung gembleng sing dadi niate Bratasena. Wis gumolong apa sing dadi tekadku. Aku tetepi bakal mbabati alas Merentani. Karana aku wis entuk idi palilah saka kang duweni negara Ngastina. Lho, kowe nekat. Bratasena nekat. Yen kowe nekat tak bantu ya, Di. Mengko yen ana sing ganggu gawe anggone Yayi Bratasena mbabati alas, pun Kakang uga melu tumandang. Aku ora butuh bantuanmu. Bratasena pengin mangkat dhewe. Yen kowe bantu aku ora wurunga kowe nggendhong pamrih yen to mengko Pandhawa kasil bisa gedhekake negara kowe crita ning wong akeh aja to tak bantu Pandhawa ora bakal bisa mbangun negara aku ikhlas tanpa pamrih Bratasena ora mbutuhke bantuane Anoman.
bantu ya, Di. Wah. Loh. Loh. Weh, ladalah toblas. Atos kaya watu atimu Bratasena. Ning jenenge sedulur mono tega larane ora tega patine. Aja kuwatir ya, Di. Tak jampangi lakumu Anoman bakal melu tumandang dina iki. Rekata Dyan Bratasena kampuh Palembang Bintulu adi sarira ngawula dumung kodhek wok simbar Jojo yen ngendika gumaleger kaya guntur kadang panenggak Pandhawa kaya lindhu yen maris jegrek yayah tugu Sinokarta risang Raden Bratasena duwi mulat alas merentani alas gong liwang-liwung wreksa gurda nyang mandira tebung hamaro gunung populutaning pangsambung sumambung katempuh ing angin pating grot pating jretot suarane gegirisi tengahing alas ana rawa-rawa jero babane lintah pacet ula diwel lemut gangga laler wilis pinggire ketukulan ron kemadoh rompyoh sumamana kembang rawe ngrubung kayu ingas sedaya sinung glugut wisa kang satuhu gegateli nadyan mekatena datan ngendhoni tekate Bratasena genyarsa hambabati alas merentani kaya ingkang ageng-ageng kabedol rebah kabarubuh ingkang alit-alit ruk rungkat katut sak oyot-oyote kinarya bat-batan Raden Bratasena